Babu rasa ketelan ketemu kowe ning dalan konangan opo kowe konangan gendaan yo jauhmu piye tak turutane ra usahae aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia ending sikap ngopo alasanmu ning aku kowe luwe pilih dhek kowe ninggal aku ninggal batu kurang apa lekku martahanke kowe malah ngepoti liyane gedene cintaku luar biasa jelas paling tulus dunia nanging opo alasanmu ning kowe luwe milih dhek kowe ninggal aku ninggal aku kurang apa lekku martahanke kowe malah ngepoti liyane kowe malah milih wong kae jebakku mbok anggap sepele iya satu tembang terakhir lewong yuk pisan ketemu wong bagus dadi laku budo ati rinten siang dalu kinurban jiwa raga ngundang rasa tumetesne Gusti lilani tresnoku bakal ginawa mati
jadi kecil sekali. Senadyan napa tak lakoni, turi-turi putih ditandur ing kebon agung, turi-turi putih ditandur ing kebon agung, sleret tiba nyemplung mbok kira kembange apa, mbok kira kembange apa. Sabdo pandita ratu mring sliramu kadya sisihanku, tresnaku bakal kinawa mati. Marilah Oke, terima kasih teman-teman, bapak-bapak semuanya yang sudah berpartisipasi pada HUT RI ke-81. Hati-hati di jalan, selamat sampai tujuan. Salam untuk keluarga di rumah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.